Niku mbuh 2021 mbuh 2023. Pasti niku banjir gede Jakarta. Nggih. Jadi kalau tsunami Aceh persis tidak boleh tidak. Nggih. Yang sewu niku nek digambane sosoke pripun sing maringi pituduh niku. Wis wawancara ra ketok. Nggih. Namung ngomongi kula iki laut kidul antarane lor anjlok. Nggih, dadi as dalam. Niki pun geseh, jret ngene niki, lor kidul. Lah sing ndek sing lor. Lah iya dan tidak air dari kidul kan mesti ndelodak ning Jakarta. Iya toh? Lah mereka niku mulai sampai Pekalongan Ngulon. Niku mbuh 2021 mbuh 2023. Pasti niku banjir gede Jakarta. Nggih. Jadi kalau tsunami Aceh persis tidak boleh tidak. Nggih. Yang sewu niku nek digambane sosoke pripun sing maringi pituduh niku. Ya Sunan Kalijaga nih Mas. Kalih. Sunan Kalijaga. Karo Sunan Lawu. Ya karo Mestri Gunung Cerme barang kuwi. Merapi. Lah kuwi calone rata lho Mas. Wah, nggih. Heeh, rata kuwi. Mulane anakku sing ning Jakarta tak kon pindah balik mulai 2021 ini. Wis omah-omah kuat, nah tak kon ngedol omahe. Ya ngono kuwi. Mergo uga ngapusi tsunami pasti. Kudrate alam. Gak iso dicegah. Nyuwun ngapunten kok ngipine niku Mboten mimpi. Oh, langsung ngoten nggih. Langsung di waktu wirid ditekani wong-wong ngoten-ngoten niku omong-omongan. Iki tahun semene ini. Nembe napa? Ya ora ngene setengah wulan. Oh, nggih. Ya terus bar mimpi jelalae terus saka Tuban rene wi. Terus tak omongi wi. Jadi aku berani memastikan tsunami Monas kebak air calone. Lah napa niku solusine pripun, Gong? Sing napa niku? Sing kenging niku lho. Ya sebab kenek kuwi sebabe laute wis anjlok sisih kuwi, Mas. Ringe wis pedhot sing ngisor. Dadi Jakarta Barat ya sampai utara kuwi sisih lor wis anjlok. Ya, carane omah ris niku, Mas. Nggih. Lah niki wis glek, ngene wis miring. Mulane iki bintik-bintik banjir terus ya, Bang. Nah, Maksud kula ngapunten lelampah napa sing supados dilampahi sedherek. ya kudu mengasingkan diri sama Jakarta kuwi. Selain niku, Gong. Gak iso. Ning Jakarta nek goleki papan datar ya tetep kena. Lah nek seperti ning bukit itu masih bisa selamat. Mergo air kan golek sing Nggih. nah, ngono Mas maksudku. Nek petunjuk kuwi wis gak iso dicak carane. Carane Berarti jombritan. petunjuk niku langsung nggih, Gong, ketika jenengan Iya, padha. Oh. Padha. Ning wektune dina apa jam pira aku gak begawani budone aku bukan Allah. Nggih, leres. Bener ta? Nggih, leres. Heeh. Ya liyane kuwi ya wis ngajakku ayo pendekatan sing tenan Nggih. ben diparingi panjang umur, Amin. gangsar kerejekane, slamet donya, slamet akhirat. Ngoten nggih. Mulane nggo sami-sami mendekat. Ya nggih guyon di kancane. Ya mbi sapa-sapa. Nggih, terserah pendekatan dirinya seperti Lah, apa terserah nggih. Priwat Percayaane. apa mawon. Bang,
Dalam titip rene, Mbah. monggo. Nggih monggo. Dereng pamit. Oh, nggih nggih. Lho diakta mawon tasih nggih apa? Terus napa malih? Ya niku mimpine kula pas kula wirid dan wirid ya njalukne keselamatan wong akeh sing bodho rene. Lah ternyata niku enten kata-kata ngono niku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya terus ngomong-ngomongan, plek gak suwi Mas. Mang menit ya. Walah. Ini begini. Oh iya itu pasti. Nah, Tepatnya tahun pinten, Kang? 2000 2003 mungkin. 2023. Nek 2021 binti-binti banjir. Ngoten iki to. Lah mriki saya ambles. Nggih to? Nggih. Sing retak niki saya ambles. Jadi lempengan yang di bawah, paling bawah niki wis anjlok. Ya niku mau tidak mau kudu banjir memang saya. Kudu ngungsi ngoten. Ya nggih. Tapi sebagian dulu-dulu kula pun kula hubungi. Percaya terserah, Nggih, mboten terserah. nek anak kula tetep kula gawa balik. Nggih. Berapa duit regane omahe? Dilarang saen. Oh ya toh? Nggih, laras. Kasan nyawa apa oleh saen. Ngono kuwi nek aku Mas. Keputus aku ya ngono kuwi. Terus kata-kata pendekatan diri nggih, Kang. Ya kudu. Mergo kudu eling nek awake iki umate Allah. Lho nggih toh? Nggih, laras. Rezeki pertama-tama juga dari Allah. Lah iki lho Mas. Nggih. Sing dilimpahne ning para malaikat. Oh, lewat malaikat. Nah, nggih ora langsung kok Allah kan ngijini tok. Lah petugas ya para malaikat. Malaikat iki ya boloku karo bolomu. Malaikat niku pripun? Sedulur niku napa? Malaikat niku. Malaikat kuwi ya di bawah kekuasaane Allah. Cara ning kepresidenan ya panglima jenderal. Nah, ngono kuwi carane. Paham to niku? Nggih. Nggih. Nggih ngoten